Ade, kenapa wanita lain lebih terlihat menarik daripada pasangan sendiri? Ini loh leng celeng ya tak omongi kowe yo. Lak memang pasanganmu iki gak ketok menarik, ya toh? Soale kowe roh kekurangane wisan ngono lho. Dong ora kowe iki jane. Soale roh bendinane entute model piye, ambune model piye. Pemene lak pas turu ngorok ngono kuwi. Kowe kan rohmu wong wedok liya iki mek teko ya to paese ngono lho, petuk wong wedok liya itu kaya ayu, anggun to, ora tau ngentut, ora tau roh ngoroke ngono lho. Dong ora wejane. Dadi pikiranmu iki sik terlihat apik wong wedok liya iki ngono. Dong ora gung roh iki eleke kaya piye ngono kuwi, pemen kadung merengut ngono gak duwe dhuwit ngono bae. Ya, rohmu iki mek teko lho wajah body tobrut ngono tok. Rohmu kok ngono, makane ketok menarik bagimu. Tapi pasanganmu dhewe gak ketok menarik soalnya wis roh kekurangane kowe ngono lho. Dong ora kowe iki. Joh.